Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa, pemanggihan malih kalian kula Atik Rahmawati saking SMA Negeri Kalih Surakarta. Sakmenika kula nembe tumut pelatihan Gemini Akademi batch ingkang kaping 3 lan mlebet wonten ing penugasan minggu kaping kalih inggih menika damel game interaktif. Game interaktif menika kadamel saking Gemini Canvas. Mangke prom kajenge saged ndamel game interaktif kados menika kula serat wonten ing ngandhap video menika. Para pamirsa mangke saged njumbuhaken miturut mapelipun piyambak-piyambak. Game interaktif menika kula wastani game Kuncara tekun sinau Hanacaraka kangge SMA kelas 11. Wonten ing wiwitanipun game mangke para siswa saged nglebetaken nama lengkap murid menika. Umpaminipun menika wonten nama kula piyambak Ati. Lajeng wonten ugi pilihan kelas. Nah, pilihan kelas menika ugi saged dipun jumbuhaken kelas-kelas ingkang dipun ampu dening para dwija ingkang dipun betahaken. Ing ngriki kula wonten pilihan kelas 11 E1 dumugi kelas 11 E1. Kula klik nggih. Nah, menawi sampun mangke ngeklik miwiti babak sepisan. Para pamirsa, menika wonten kalih babak. Babak sepisan menika wonten soal pilihan ganda sedasa soal, lajeng wonten syarat kangge lulus lan saged nglajengaken wonten game ingkang kaping kalih. Inggih menika para siswa mangke kedah paling sekedhik leres 7 soal saking sedasa soal. Menawi mangke sampun lulus saged dipun lajengaken wonten game ingkang kaping kalih. Ananging menawi bijinipun tesih awon kedah mangsuli gamepun. Mangkaten nggih. Monggo dipun wiwiti. Klik miwiti babak setunggal. Menika sampun wonten soal, lajeng wonten pilihan wangsulanipun kula damel sekawan pilihan wangsulan inggih menika A, B, C lan D. Dipun cobi nggih. Saben setunggal soal bijinipun sedasa. Dados mangke sedasa soal menawi leres sedaya bijinipun 100. Soal ingkang angka setunggal. Aksara Jawa ing ngisor iki yen diwaca unilatine yaiku menapa menika? Ha, na, ca, ra, ka. Cobi dipun wangsuli ingkang jawaban A. Nah, menawi mangke wangsulanipun leres, wonten tanda bener banget utawi leres sanget. Klik malih soal luwih lanjut. Sandangan swara wulu. Cobi nggih, klik. Oh, leres malih. Soal malih, mangan sego. Pasanganipun inggih menika aksara sa. Leres. Paling kangge menehi swara E kaya dene ing tembung sate. Leres malih. Panyekek wanda cecek utawi cecak kangge mati eng. Oh nggih leres. Lajeng sandangan panyekek wanda layar. Umpaminipun nggih, umpaminipun dipun klintunaken. Klintu ingkang mangsuli. Nah, mangke swantenipun kados menika. Kurang trep jawaban salah. Lajeng weknyan pun dipun leresaken malih nggih. Tuku buku, suku, lajeng pepet, nggih pepet kangge Hanacaraka Aksara Jawa carakan aksara legenda danta wianjana gunggungipun wonten 2 leres. Sampun 11 soal saking babak setunggal, cobi bijinipun pinten? Wow, bijinipun 9 dosa. Dados wau klintus tunggal ananging gandeng KKM-ipun utawi syarat lolos namung 7 soal ingkang leres, saged nglajengaken wonten babak ingkang kaping kalih inggih menika menjodohkan.
Nah, wonten Bapak ingkang kaping kalih menika ugi wonten sedasa soal saking iring kiri kalian iring kanan nika mangke dipun pasangaken kajenge trek. Dipun cobi nggih. Menika ingkang pundi? Cakra. Pengkal ya. Menika aksara murda niki no. Menika aksara swara a. Pangan nganggo pangkon. Cakra keret menika wonten paling tarung kangge o. Aksara murdasa aksara murdaba Surakarta. Lajeng menawi sampun ngandhap preksa jawaban lan rampungaken game. Wonten biji 1.800 wonten ing babak kalih. Dados menawi dipun total saking 9 tambah 1.800 dipun bagi kalih bijinipun 9 gangsal. Murid kanthi identitas siswa ati kategoripun sampurna sanget istimewa prigel aksara Jawa. Wonten ing game menika saged dipun wangsuli baleni game utawi langsung mangke para bapak ibu guru saged mirsani rekapan sinten kemawon ingkang sampun garap game menika. Saged dipun lebetaken ugi wonten Google Classroom nggih. Nah, menika saged dipun download ugi mangke rekapan arupi Excelipun. Makaten Bapak Ibu guru lan ugi para pamirsa, game interaktif aksara Jawa kuncara tekun sinau Hanacaraka lumantar Gemini Canvas. Tasih kirang sampurna ananging mugi-mugi sampun saged paring pambiyantu kangge nggampilaken sinau aksara Jawa. Cekap semanten saking kula Ati Rahmawati ing SMA Negeri Kalih Surakarta. Mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.